Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng panggihan. Sinartan kalian channel Dalang Temon Mentir Sragen. Salam santun, salam rahayu, mugi kasenan karahayun kagem kita sami. Kita asih sinartan channel Dalang Temon Mentir. Matur sembah nuwun menggah panjang kuyungipun. Like, comment, so subscribe pun dateng channel Dalang Temon Mentir. Putri kalau dengan meniko kaulo nembe perjalanan meniko badhe jaruh wonten makamipun almarhum Ki Dalang Kondang, almarhum Ki Dalang Ki Mantep Sudarsono wonten Karang Pandan, Karanganyar, Jawa Tengah. Meniko mbak temon perjalanan saking Sragen lewatipun kolawaun Jamus. Menika mangke badhe ziarah wonten makamipun almarhum Dalang Kondang, almarhum Ki Mantep Sudarsono. Kanthi inggih menika ngenang jasa-jasanipun almarhum Ki Dalang Mantep Sudarsono, estu-estu kathah sanget mliginipun wontening kalangan dunia pedalangan. Dados karya-karyanipun Bapa almarhum Bapa Ki Mantep Sudarsono menika kathah sanget ingkang piguna tumrap dhateng kita sami para seniman saindenging jagat raya. Dados sebelum perjalanan saking Sragen lewat Jamus menika kanthi tujuan ing mangke badhe ziarah wonten makamipun Dalang Kondang almarhum Ki Mantep Sudarsono. Wonten ing Karang Pandan, Karanganyar, Jawa Tengah. Yektosipun almarhum Bapa Dalang Ki Mantep Sudarsono menika dalang kepentingan pun dalang sak nuswantara. Ing kondang sabetanipun gerakipun wayang, solahipun wayang ingkang kados-kados mboten wonten tandingipun, mboten wonten ing nyameni menggah keprigelanipun nyolahaken wayang mekaten nggih. Nggih menika wonten makamipun almarhum Ki Dalang Ki Mantep Sudarsono. Menika makamipun wonten mriki. Wonten ugi kampung Karang Pandan mekaten nggih menika namung caket kalih dalemipun Bapa Mantep Sudarsono menika makamipun almarhum Ki Dalang Kondang, Ki Dalang Ki Mantep Sudarsono. Kula mriki dipun rencang kalih rencang kula Bapa Hadi Doling menika rumiyin penyumpingipun almarhum Bapa Mantep Sudarsono. Ki kalih rencang seniman dalang ugi saking Gesi Mas Joko mekaten nggih ugi Pak Desis Kenyik ngrencang kula. Menika makamipun almarhum Dalang Kondang Ki Mantep Sudarsono mugi saged manggih swarga. Amin. Wonten wulan ruah mekaten sampun kinarya tradisi adat budaya Jawi
Sami ndedongaken para leluhur, ndedongaken para sederek minahali kuburinal muslim-muslimat sampun sumare alam kubur. Begitu menapura dosane tinambah ganjare dinaku Gustine. Anduk safatipun Kanjeng Nabi nipun mekaten. Mereka makomipun almarhum dalang kundang almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono. Mereka makomipun mugi Bapak Mantep Sudarsono almarhum estu-estu antuk sahwatipun Kanjeng Nabi panggih swarganipun ilahi rupi. Dan mereka makomipun garawanipun Bapak Mantep ki wonten mriki. Kenangan jasa langgung-langgung dateng dunia pedalangan karya seni budaya Bapak Mantep almarhum tetap terkenang sepanjang masa. Mugi tansah antuk suwarga langgeng almarhum Bapak Haji Mantep Sudarsono. Dadosipun ugi menika bermanfaat nambah wawasan. Dados mangertos ing mangertos menika makamipun almarhum Bapak Haji Mantep Sudarsono. Kamrencang sedayanipun ingkang kepareng dukung lusun bantuanipun like, comment, subscribe-ipun dateng channel Dalang Temon Mentir. Matur sembah nuwun kawigatosanipun mekaten. Lan menika dalem. Dalemipun Bapak Mantep rikala tasih sugeng menika dalemipun pendopo. Pendopo kagunganipun almarhum Bapak Mantep Sudarsono. Menika pendopo ageng sanget, menika pendopo ini gagah megah teguh sentoso. Ini pendopo tilaranipun almarhum Bapak Mantep Sudarsono. Isak menika inggih kula wentah putranipun lan inggih Mas Danang. Menika inggih dalang penerusipun Bapak Mantep almarhum mekaten nggih. Menika pendoponipun almarhum Bapak Mantep Sudarsono mriki rotasi sekrip sugeng wonten ing alam donya. Mugi-mugi asma harum almarhum Bapak Mantep Sudarsono tansah terkenang sepanjang zaman. Karya-karyane pun tansah terkenang sepanjang zaman dados sampel ing sae kagem almarhum Bapak Mantep. Jaga semanten, salah lepan nyuwun pamten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.